Waduh, lah piye kuwi? Wong ora kedenungan lali to. Lah ya ora apa-apa jeneng menungso iki kedenungan ino lali salah apes lan mati lan didit. Lah iya. Saiki ngene. Nek senjata cakra keri Sekar Jayakusuma keri ning negara Ndarawati, aku iso nampa. Ning siji iki nek nganti sampeyan muni keri, sampeyan berarti dudu Ratu Ndarawati. Lho aja ngawur. Aja ngawur. Aku wakmu Ndarawati, iya arep wak Abon, wak Kresna terserah. Ning tetep nek siji iki kowe ora iso ngaturake, ora iso nuduhke wujude, aku ora trima. Kang, apa Dimas? Metu, Kang? Aku ora wani. Wis to metu aku sing tanggung jawab. Oh iya. Bekti Kurawa. Ya Antarja tak tampa kok dadak ngejak kanca barang iki ngopo? Mergo iki wis tak dapuk. Lho, didapuk